tuku induk nang Gredeg. Jangan bonyine sekandul. Seneng kan bonyine kok ae iso ngakeh. Ngombe. Dadi ki madang karo bonyi tok iki dadi. Heeh. Sekali jogong ya. Loh. Ono papane ya. Sing wonten kuning kae rasane ya. Sing ngono. Atos nasi loh. Ini ya. Ini orang tahu mangan ndas iki ngono. Anu cokan dene induk disembelih malah gen urip ya. Induk bukan induk wis tahu ya. Sembelih. Oke kan tadi ora sembelih. Berarti kan berjeri. Getakna dentang adoh ngarani kata krepek. Bukan anu. Wis mati menyat digerak mari ngobat melu masali gedek we. Mien nyati mutan wae mien lagi wong itu. Bocah. Bisa kaya ngono kan bandel kok itu ketanan ya kok. Sing poket awet nyawane. Kuat tan. Ono wis disembelih padahal ya. Wis disembelih nyong kan ora doblongan temenan. Bajere dijeri malah nyen ngoyak batir melo nocok kowe. Bisa-bisa ya. Malah kae sing banyak itu sing angkat ngenduk. Maju paling ngono. Lho, malah-malahan ten. Mapranan iki kan Goji mesti ya. Lho goji kuning. Bonone wis nang gambar nduk. Kan jero tetep uritan. Heeh. Dari mang urutan ora ilo. Orang di tak. Ya ora ilok nek bocah malah nyong wong mutu ya. Ngapa sih bisa nyari ilok cari ceritanya? Ya nek bocah ngono jare ora pikiran. Kuwi yang ngono. Jenenge bondo anane jenenge. Wong untuk di bondo jenenge anane ora mingan tok. Sing gere temenan anu kuwi ngono. Mual pada mual. Lantar kabeh iku. Wis mulia kabeh. Sing waduhe ya buru-buru kan buru nang iki. Heeh. Pada dene. Tetap induk. Tetap paling matok tetap induk. Yo. Ini pasar sapi lah.